amal boten terukah ini. Ate kala mungkin to ngangkat itu terus. Wonten ing ngendi? Mangkat untuk pengantin lanang.
Lawan ketimo budur, nanteng limo, liane kita kono. Perawan limo sing budur mau podo bawa motor, nanging orang bawa remo panduan. Jadi perawan limo sing kita kono, bawa motor, lan bawa remo sing kanggo panduan. Pengantin lanang mau tekane aset ulane perawan kawan perawan mau bantul ngantuk nganti keturun baru tengah bengi ono swara lanane wong alok-alok pengantene teko ayo padha dipethokake kalu mau bantul padha ayo lan nyanggah antore. Perawan-perawan sing budul ini podo nunggung marang perawan marang perawan-perawan sing dicaksono. Mbok aku pengen ngomong nganu katitik bae. Awit kantor ku apati. Panjulane perawan sing dicaksono. Aja mengko ngane ndak ora cukup yang kanggo aku lan kowe. Kowe gede yang kowe menyamakan dengan lengong dan tubuh diri. Tapi nanti kau kawan ini mau mau lagi bodoh-bodoh mantan yang aman kau kawan ini mau sing respiranti nuri bodoh nyiring mantan lanang lebu yang kumain lan lebu yang kumain sing nantuk kawannya bantu kak kantin. Tante mengkono, rawan dino liane mau, dia podo teko, lan matur. Sopan doko. Bapak, kulaturi minkah korinipun. Nahi masulane rawan, nahi masulane pengantan manan. Weh sopo, aku rakenal karo, kowe. Yesus bantu mengkasi pas mone serono ngantiko. Mulane podo mole tau, awet kowe podo ora. Peruh gula lan kayae putrane manusa rawuh. Rahayu kita sami ingkang kami paring punika lan nyebaraken ing sanajan kaliyan. Angling, kalau kita jauh dari sini.
Yang benar kita. Nah terus ampun ya, terus ceritanya menopo pengalaman yang kan satu di pembinaan yang sesakan ada di pembinaan pas. Nah kita kumpulan menikor kita di ngerasakan masaknya nanti nanti kalian sejujur menikor ibarat di kalian konten menikor ini saat kita ketemu kan menikor ceritakan pengalaman itu menikor saringan kita terus berbunga nanti tertunggilan lagi saja. Ekwasa kita bukti menikah ibu menikah kita buka prabu itu untuk terayaman jauh pelan keraton ngalah menikah sudah lain kandungan ikan untuk kemawon salam ini besar kita menikah juga pernah kita alami dan dari mana kita mana kan kali mengatakan ibu menikah kan gambarakan kabel ini kabel ini kabel ini panjang mantan ikan agen nanti dibuang prasmo agen wonten ini pasmon kapan-kapan belum bisa tolong api kamu betul mantan ini mantan kapan kapan yang tak kira kurang sebetulnya kita orang bilang Kalau sudah berlalu, kami kan sudah berlalu. Wonten ngene bawa panduan minyak. Nah bareng ngentosi kok dalu dimen ngantos dipun caresaken wonten ing Injil menika kala wau. Ngantos keturon kaset. Nah bareng pun jam wayah tengah wengi wonten bengok-bengok, wonten alok-alok, temanen teko, temanen teko. Nah ingkang sampun perawan sedoso ingkang perawan gangsal ingkang budo menika mengko obaripun sampun meh mati. Daluk minyak. Nggih. Mesti mboten dipun sukani kaliyan ingkang perawan gangsal ingkang wicaksana menika. Konsumen warung, barang tuku yang warung. Kasep langsung nututi rotok-rotok lawangnya sekadung ketutup rotok-rotok aku sopo. Nah mekatan lagi konten yang masih menikah kita katuntun kanti ireran aku sopo aku ora kenal karo kowe. Kita pangan juga menikah kalau mau, jadi kau kakar dengan kairan yang atas mengatakan kau. Poros direk dengan pun tersani dini Gusti Yesus Kristus. Sediane ngadepi kahanan yang kan bakal tekong menikah langsung rayogi bilir di kita kerja di Caksono. Mikir bagi menawi perawan 10 menikah kalau namun setinggal di gambaran ya gambaran kan di kita pasamuan menikah bisa kita dados pasamuan yang kan sampun pinaringan akal budi kangge pranoto gesang kita lalu bisa makto datang kewawan yang kan badai kelampahan wonten yang sauruting gesang kita menikah. Nah, Gusti Yesus menika mengulang bab ugi mengulang bab wong sugih ingkang budu. Nadyan bandhanipun kathah, bandhanipun linuwih wonten ing donya menika
Nanging babondo wonten ing kadunyan menika boten badhe utawi nggih menika memperpanjang umur, nambahi umure. Nah, kados pundi kawontenan kita inggih supados gesang menika, gesang kita menika tansah samekta. Tansah nggih menika mikiraken, menggalihaken dhateng wawan ingkang badhe kita alami sesarengan. Tegesipun inggih menika kita tansah ngenyaraken agesan kita menika sumadyo ngestakaken dhateng dawuh pangandikanipun Gusti menika nadyan to kanthi kawontenan ingkang kados menapa kemawon menika kita tetep budidaya mikiraken dhateng kawawan menika supados mboten kasep ketinggalan sang semanten menika. Yang menawa mekaten amargi rawuhipun Gusti Yesus menika mboten kita mangertosi, mboten kita nyono-nyono. Nah, menawi mekaten kita malah namung kanthi nyumanggaken kanthi kawicaksanan inggih menika maranata supados gesang tetep sedia lan nalika kraton ing Gusti Allah menika rawuh kita ora kekancingan lawa kita boten dendak totok-totok nanging sampun siap sampun siaga nggih menika derek dateng kawuhipun Gusti Yesus menika kelawan. Nah, kita kasagetno lan kita sageta nggih menika tumut kelompok kados prawan ingkang bijaksana menika kelawan. Pados kita nyikiraken kebodohan-kebodohan, ninggalaken kebodohan-kebodohan menika supados saged nampi rawuhipun Sang Putra menika lan melu mahadya wonten ing kraton ing Allah ingkang rawuh menika dados kagungan ingkang ageng kangge kita sami. Kita kagolongaken kagolongno wonten ing perangan menika. Lah menika nggih. Wonten ing gesang kita. Nanging kita namung napa nggih masa bodoh ora ngerti. Namung melu-melu. Namung nggih. Mboten saged trep kadang kawontenan nggih tentu kemawon. Perkawisipun menika benten malih. Akhirnya kita kagolongaken kados dene prawan ingkang kudu menika. Nah, kari mekaten semoga kita urip kangge wicaksana pranata supaya kita tetap sedia lan nalika kraton Gusti Allah menika rawuh kita ora kekancingan lawang lan ditakoni kowe sapa aku ora kenal karo kowe. Amin. Semoga kita tobat wonten ing panggung sareng. Mugi kawula sapasaman tetep saged bangun patungkinan ing kahanan senajan to kahanan pageblug kanthi protokol kesehatan ingkang kawula alami napa malih anggen kawula sami tetunggilan menika tansah
pranata wonten ing urip ingkang anyar ingkang trep kalian kahanan kian kan kawula sami ngadepi kagebluk COVID-19 menika tetap tansah jadi dhateng kesehatan lan nuntun kita supados sampun ngantos kita malah dados sarana kelompok ingkang nularaken memolo nyebaraken bibit sakit virus nanging sageta dados wicaksana lan sageta tansah yen kawula tetunggilan menika tansah mulyakaken ing asma paduka ing kandhungan paduka nggih kepareng iki kanggo sak pasamuan sami pranata ing kawula tetawis badhe margi Natal ingkang badhe kelampahan nadyan to nggih namung kita tindakaken kanthi prasaja nanging sedaya menika kula mboten lepas saking probya lan kawontenan lan kedhaliman saking menika manah-manah kawula sami mugi tansah saged mahargya langkung-langkung menawi wonten ing akhir November menika mangke kita sampun badhe lumebet wonten ing prastawa menika Advent Natal nggih kawula tansah kasagedna samekta ing pakaryan menika Duh Gusti iki kalau yang ada berkah paduka tumrap lampahipun persidangan gelembakan wonten ing sidang klasis ingkang badhe kelampahan senadyan to namun secara online nanging ugi tanpa mboten ngirangi semangat lan tansah katindakaken peranatan ingkang wonten awit sedaya menika kanggo sumangkaaken salepahipun kala suwun wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus atus monggo sesarengan kita wekaken donga Duh Rama Kawula apa panjenengan ngendika kasebutan kata panjenengan kata panjenengan Prosedure katuran medal kangge ngaturaken disungsung lan semangga kita sarengi wonten ing gedung 110 sekawan. Ing 110 sekawan.
sumsum kita menika. Tawes kawula ngempalaken wis sumsum dhumateng Gusti kala sumangkaaken dene pamit toyo kawula sami menika inggih winates nanging ugi sedaya menika kula dados kacekapan ing sangipun pasamu anak menipun sami Gusti Yesus berkah paduka kawula suwun. Amin. Lan sumangga kita aturan jeneng terus kerek pasamuan lan kita lairaken sahabat Rasulin barengan. Kawula pitados dhateng melak pasamuan ingkang menika kawula ingkang paling mulya kaliyan inggih kita dhasar kita menika sampun paripurna lan tumangga makarya minangka para muridipun Gusti Yesus wonten ing tata urip padinan nyekseni pakaryan tresna kepingin Gusti dhateng jagat menika. Tresna rahmat tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita Gusti Allah Sang Rama win patunjukipun Sang Roh Suci tumrah kita sedaya. Amin. Nggih, para sederek arkane pasamuan kita matur nuwun sanget dumateng tim media ingkang sampun ugi ngliput wonten ing tata kangkuti wonten ing pepandhan kula menika. Sesena ngaturaken panuwun ingkang tampuk upami dene kawula sami sampun dipun gatosaken dening kalian sederek-sederek tim media GKJ Purantoro menika kula wau. Matur nuwun Mas.